Pak iki malah ndak kondet, Bu. Ya tuku to, guys. Oh, enak. Ya enak. Payek konten ngene to. Lah, urung mangan. Apa ora ro orderane wakeh. Kuwi malah sak toples bek punjul sian. Ngentek gari saiki gari gogrokan iki lho. Masa yo mbok kemangan. Ya kowe lho kok gak bersyukur alhamdulillah lek orderanmu akeh. Lah ngono yo gawe sing rada akeh lha niki lawo apa aku. Akeh pirang-pirang toples kuwi mang saking kowe ae to ora ro. Ngene iki gawene wis kesel. Aku mangan nek gak karo payek rapati piye ngono rasane iki. Payek iki enak. Terus lho carane gawe kuwi ya wis higienis. Piye to rumasamu kok? Ya delok to entek iki lho. Ate gak seneng payek. Oh, payeke pancen enak. Wah. Galak mene. Ya ora apa-apa wis kuwi entekno to, sesuk goreng nek sing akeh. Oke. Ya iya. Wis rasa cerewet to lambemu kuwi. Nek men tak bukae lho kok entek batinku iki mangi iso koyo wis goreng payek. Aku lagi mulai kerja. Memang orderan wis mbok terne rono-rono kok jek takok payek eneh. Ya ora ngono tak pikirin jek mbok singgahne ning jero ngono lho ning toples iki. Ya wong timange kowe wis ngordene pirang toples kamang kok jek takok eneh untung-untungan kuwi sik turah kok jek uman. Ndak mangan aja cerewet lambemu kuwi. Luwe lho gara-gara kudu emosi malah gara-gara luwe iku lho. Salahmu dhewe kondang mangan ket marah, ndang mangan malah nakokne payek eneh. Domongi payeke wis diorder dah.